tak sepil dalane ndek bengi lho. Ringin. Ya dalane ndek bengi. Lewat papringan. Alun-alun. Nembak dengan kandang sapi. Halo mas. Kayak nyudai. Iya. Sepil dalan dek bengi lek. Iki mau wis tak vlog, sepil dalan dek bengi ngono aku. Ning isor kono tiba e jenek omah. Iki dalane ngendi ning isor kono? Kita saksikan di sini. Di sini ada sesosok pohon bambu. Dung dung. Dung dung. Dung dung. Dan di sini ada pohon besar. Dung dung. Pohon besar sekali. Pohon besar sekali apa? Dung dung. Deng, ternyata deng. Ini penampakannya di sini. Deng deng. Wah, ada babi. Ada babi. Ada babi. Malah isin. Malah isin. Ada babi. Kayak babi malah isin. Lah wong ngene-ngene. Lah babi ngepet. Ada Adi. Nama Ce. Lah iki. Iya lah bayu ning ngono. Alah alah. Kulo enek sapi lek lek. Lihat di sana ada enek. Penampakan nek. Banteng. Nyawang kok ini kayak sapi, aslinya dudu. Apa? Aslinya apa? Pedes asli. Apa aslinya? Meh. Di sana kok kedodol kok banteng. Berlin bu yo ngono kuwi. YouTube. Meh dan neon. Eh suarane kayak abek. Nyebut kewan nih. Dan neon. Meh dan neon. Kamu tuh pikirin ngomong aku ranyale pemen aku metu pikir. Aku tengah. Lah kok metu sing lemah kok. Metu sing lemah kok. Santai kayak di pantai. Wow. Ndak joget, Dek. Matur rendahan ke playak ke playak eh pit mu bawa kan yang di lek lewir lewir pit mu bawa kan yang di jeruk mana? Ini yang jeruk oh gak ada podaknya kono mau kene kene kono ya iso lu otomatis ya gara ngopo di pur kiri apa iya? Iya iya nama tak lakonnya langsung Dale, gawe banyolan apa nek, Dale? Pon nek. Kowe sing pinter gawe banyolan, Dang. Ngono kuwi kadang spontanitas kok. Lah nek ra tak syuting ngono sosok gawe banyolan. Ora iso. Opo? Dak, Gong. Opo to iki, Gong? Lho, anu wis Kang Sarno coba. Kang Sarno. Kang Sarno. Kata-kata. Kang Sarno. Eh? Nek kowe nek ndelok kae piye iki? Awas, Dek, kepleyak, Lek. Awas lo kepleyak lo. Awas lo. Awas. Oke, ini kepleyak lo. Biasa kok. Hah? Wes wong ngene biasa. Telek opo? Enek enek mulu gedene itu selek opo? Telek gajah. Wes biasa, gak kaget. Ya wis biasa wong kene. Ning ning ngarepan iki ning kono kene jane padha piling. Parane niku ya meneng ae. Rupane padha piling. Ketok menang kuwi. Wah iki berarti. Ketok menang sing kuwi kono meneng ae ya. Awune kuwi iki. Dhisik kuwi berarti. Ya iya, trayek. Apane dhisik. Napa kan kait-kait jaman cilik iki, Pak. Ngene. Ning ngoten niku. Mulai ya. Wah, enggak enak mobil. Enak gengar. Cah SD, cah SD kan? Yo yo le. Oh lah. Cah SD, kau ni fiksen ni.
Caca SD nggawane fiction. Aku di sini SD taksi. Pra fiction dong, oke? Pra fiction dong? Oke, ini. Saya fiction ya. Fiction ini piye to? Fiction loro wis gapro wong telu lho. Kangge lo fiction kangge nunggu numpak fiction lo kangge. Aku sudah ngutang taksi. Taksi. Baru le. Baru le. Le. Taksi le. Baru le. Taksi lo gadul yang buri. Harus damen gapak. Taksi ya. Damen. Aku beroncong enggak. Baru le. Alam untuk kau ngomak kau nempon baru gue le. Numpak ter. Alah, bis terkau. Aku ya. Area geyer. Area geyer. Kandang sapi. Aku nek dulu. Nek iki kok ora nek WC ne. Nek genti, ora nek WC ne. Hubungane opo ngono lho. Tekok. Tekok ora nek WC ne. Nek nek WC ne lagu enak ne ya to. Ora nek WC ne. Nek genti go, ora nek WC ne. Tekok ya opo salurane sih. Iki ora petak. Tak kira ya golek WC ne lho. Lebu iki dang selah dang selah yo ngalah dicucup ta kok mercon ae ro dar dituntun to yuyu le meden-medeni kaya meden-meden caci lek ana mercon ngene dar la wong wong lewat ngene mri tetap dar. Kalimantan. Iya. Ayo. Aku